Tengah wadon mburi lanang iku ngono minangka sendah kapit pancuran ya iku minangka panganmu nger Sendang kapit pancuran niku nggih pangan nggih iku ya minangka panganmu putraku Bathara Kala nggih Kanjeng Ibu sebalike yen ana wong wadon tengah lanang mburi wadon iku jenenge pancuran kapit sendang iku ya minangka panganmu nger kula pun ngertos niku kabeh matur nuwun sanget Kanjeng Ibu anane kowe putraku sing ora ana tunggale bakal tak tambahi maneh nggih apa malih Kanjeng yen ana wong nandur janganan walau ana pekarangan omah yen ora dianjang-anjangi iku ya minangka panganmu nggih enten tiyang nandur walau boten dianjang-anjangi niku nggih pangan nggih Kanjeng Ibu ya nggih titen ana ya nggih ya nanging kowe iso mangan iku kabeh nek kowe gawa pusaka Bathara mula iki dina nggih tampan ana ya nger ya iki kula pusaka tampanane minangka panganmu ya nger ya Kanjeng Ibu semban kula iya putraku angger Bathara Kala kula matur nuwun sanget dening apa panjenengan menika kagungan welas kalian kamu inggih Bathara Kala iya angger Kanjeng putraku yang maringi pusaka Bedama nek tanpa beto pusaka Bedama kula boten saged kowe ora bakal iso mangan nggih matur nuwun mula nger iki openono mula iki minangka panganmu openono nger pusaka Bedama iki kula ugemi omongan sampeyan pun kula nyuwun pamit kula badhe kagon almo menungso pake tadha ya Pak pangestune ibu nger nggih budala golek pangan nger kula budal ya pangestuku senajan ala kaya ngapa Bathara Kala iku minangka putraku kang ora ana tunggale ya muga-muga Bathara Kala manut marang aturane Kanjeng Ibu Bathara Kala Hei, ngapa ya apa? tau enggal arek masih mlaku ya gena-gena apa gak bauan Mlaku sih banter karo awakmu koyo wong kelemar-kelemar. Kono mau lho iso dinteni kelemar-kelemer. Ngene lho, ya Ya apa? awak dhewe iki kan tujuane padha-padha golek jodoh. Iya. Yo kan, abot-abote pingin bebojoan. Bener. Ngene. Awakmu modalmu apa? Kate golek apa? Kate ngelamar yo. modalku ya mek tuwitik paling ya mek 300.000 Ada awakmu Riz. Loh, bener aku gak duwe modal, tapi aku tresno. Setia aku, Bro. Lho. Mek setia tok. Kate ini hah setia tok kana modale Lah iya. percuma tak bergun Apa ngerti? apa maksudnya? percuma gak berguna kanggo anak wedok
Terus ya apa Takon iki? modalmu apa? Modalmu apa? Balik nang awakmu. Lek aku ngono ya padha ae gak ono ya. Mari Lah nakoni. dhewe wong telu budal. Lambemu kok Aku niku. lho ya apa sih? Mbok masih ngene rek. Sumbungan ta. Lah iya. Ngawak dhewe iki kanca CS. Lah iya. Ya wong telu. Ya mek wong telu tok iki lho ya. Lah Wong iya. telu. Hei. Ya Allah. Salah rek, wan. Masalah kancane jek mangan ditinggal. Padha arek loro ki yo barek ngono kok. Nglamar kancane aja ditinggal rek. Terus iki apa iki rek? Heh. Kasih do ta? Enak iki lho ya sido. Gak sido. Ngene ae, ae dhewe iki lak hitungane padha awek bersaing. Kak. Iya. Bersaing secara sehat. Oh ya. Lah yo, kok sapa-sapae sing diterima sing gak diterima ya gak usah loro ati. Oh ya. Ya. Sepakat arek? Ya jelas. Ngono. Ya Wan. Sebalik nek Tine seneng aku ya apa? Ya wis rezekimu, aku yo Berarti kon-kon kabeh gak ngersula. iya. Lah saumpama nek aku sing disenengi, awakmu gak oleh ngersula, gak oleh muring-muring. Tetep koncoan terus lho ya. Yo iya ta. Ya terus Lah. Apa? Nek aku gak diterima ya apa rek? ya mbok. Aku iki mesti gak diterima wae sumpah yo. Sebabe Sebab ya kondisiku ya kaya ngene. Aku yo sadar nek aku kere. Iya. Wajahku yo gak jangkep. Iya. Lha sik ta wajahmu gak jangkep lho gondol apa terusan? Kok iso wajah gak jangkep? Lah moko andol iku piye? Kok gondol kucing Ayo rek. Ayo. Ayo sepakat ya iku mau ya. Ya wis sepakat. Ayo deal lo. Deal, ayo. Ayo budal cok. Budal. Kang Bayan, nggih. Ndika termasuk ngugemi kandha kula. Lah nggih wis titiwancine nglumpuk nang pendopo mbahas ananing desa. Lho, nggih pun keciyen. Nek Bayan Kuntet niki selalu patuh perintahe kalih atasan. Bu, Pak Bayan, rundingan ya rundingan tapi lungguh. Lah kula badhe longgo kebacut tangga-tangga rek wong nyilih meja gak gelem balik ngono iki lho. Lah iki nggo polo iku. Ya Kenapa sih Pak? apa? Rundingan apa sampean iku lho Pak? bahas desa Bu. Mulane kanggo nyamian yo sampean sediakno ora kanggo ngombe teh paribasane. Ya. Ya ora trima tampilan tok Pak, ya tak riwangi poso Senin Kamis iku. Soale ngene aku ngeleng-eleng sampean, eling-eling sampean yo cara ngilurak kene. Ping pindhone awak dhewe duwe anak maja putri. Dan mangkane iku muga-muga meneh anake awake dhewe ku ana jujur sing temen. Nah. Soale jaman saiki jaman arek lanang-lanang saiki ala-ala pak ngrasakno iku. Nggih. Cengkel aku. Mboten asal ngoten. Menungso urip ngene alam donya, napa malih lare nom-noman. Mboten kenging dicampur aduk utawi dikepyok uyah padha asine mboten saged. Enten sing uraan ngarep ngombe tapi begitu seneng arep wedok total lerem ngurus wonten. Kena diarani. Mun kena diarani Ya jaman wis ngerti saniki. Pak, temai awake dhewe jeneng duwe anak wedok lho Pak. Kaya kuwatir ta. Nggih, alhamdulillah. Contone dalu menika gadah mantu ganteng. Nggih nyambut gawene petel temenan.
tanggung jawab ngrumangsane nek jange duwe momongan. Niku ngoten. Ya wis ngene Bu. Papayan. Siap-siap. Nggih. Jane Kakang durung kon karo bapak sampean iki. Jane arek kene ana sing arek temen. Anake wong gak duwe pamit nyambut gawene temen kok sing seneng aku. Mumpun kate mboten duwe, arane mboten gablek, sing penting lare niku setia. Nyambut gawene sregep, purun celeng-celeng. Nek bendinten purun gelem nyeleng yo dadi jarang kepang arek niku. Wis sampean sapno Bu kono. Ya Pak, ya Pak. Kowe tak gawe kami nang ketepan. Iya. Oh nggih. Nggih, karene bagiane wong-wong mang sampean luput. Iki nanti, polo iki nanti. Lah niki lho, polo niki. Nggih ngeten niki sing namine polo. Pamong sing mbon diandalaken ngene Kampung Mojosongo. Ning nyatane nyambut gawene nglandur ngeten lho, Pak. Pak Polo ini ditinggal suwe-suwe kaya pil kita. Pinarak Kang Polo. Wong kate lungguh iku ya begidakan. Ayah-ayahane mangane mbok pindho. Wong lungguh ya kok begidakan. Benjing malih Kang Polo. Niki ngene ngajenge lurah. Napa nek bayi? Lungguh nggih lungguh pasti ngeten naon. Ngeten lho, Dik. Oh, ciri wanci lelele mati kawa mati, Dek. Oh. Kano mejone di kano ulane, Dek. Sormejono kuwi. Kano mejone, Dek. Adi iso gawe sol mejo aku, Dek, nek kano mejone. Nggih, Dek. Nggih, Dek. Nggih, Dek. Nggih, Dek. Nggih, Dek. Dorong, Dek. Dorong, Dek. Kene nggih Pak Joko dhewe nang ali. Tak jarno. Nggih, kajeng nggih ngeten iki lho ajane. Nek kepethuk bayan kali Polo. Kang Polo, Nggih, Dek, lurah enten apa, Dek? kula lumpaken pendopo niki Nggih. masalah pemasangan cagake lampu RT 3 niku dos pundi? Perkawis pembangunan lampu-lampu, Dik. Empun kuwatir lek enten polo. Segala pembangunan ten desa niku mpun diurus kalih polo. Sedaya mpun kelaksana tuh. Ih. Kok dadak sampean prak-prak ambek aku, Dik? Kula lampun ngomong. Nggih, dos pundi? Ngomong kali ngajenge lurah. Nggih, Pun Dos. katik tangane awal wis ngeten-ngeten. Oh, mboten kantuk ngeten, Dik. Mboten Lah nangsa. ngoten tangane mboten kantuk. Mboten Lah oleh. yo ngomong, Dik. Emeng. Nggih, Dik Lurah. Perkawis perintah Dik Lurah niku mpun kula laksanakaken. Dadi sedayane niku mboten kecewakan. Aduh. Yan, Napa? sampeyan lek gebuk mesi sanyan aja mek prik ngene kae enak blas, Yan. Kurang ges. Kurang ges. Mbok ngomong. Loh, loro ya Dek banter, Dek. Aduh. Masalah Pegel, Dek, tadi polo, Dek. polo pekok. Benjing malih. Dos pundi, Nek Dek? tadi polo niku latihan dhisik. Latihan rumasane Hansip, Dek, latihan. Ngomong. Nek lurah
Enggak ada polo kados sampean seneng. Seneng tapi gregetna suwe-suwe, Dik. Lurahe seneng, bayane sing senep. Lah napa, Dik? Pun kuat. Bicara Kang Polo. Oh, nggih, Dik. Nggih, Dik. Nggih, Dik. Nggih, Dik. Nggih, Dik. Nggih, Dik. Loh, iki. Aduh, awake sampean ya apa, Dik? Aku logo kursine mbok sleret-ceret kok jeleguk. Untal keken. Aduh, Dik. Jembe, Dik, panggunge, Dik. Aduh, nyep pokoke aku, Dik. Aduh. Masalah benjing malih nek ngomong. Masih mboten ngeten-ngeten napa. Praktek Lah, praktek. ngomong niku biasa mawon. Lan opo sampeyan ngeton, ngeten. Sing ningali niku sumpek ngoten lho. Mengke kaya kula ngeten lho Dik Lurah. Sungguh nek kula niki badhe ngomong, nah, nggih dipikir lak ngoten sih. Nggih. Lah saumpamane kula kali ngadepi tiyang ajeng Lah, sampean gak geblak, Dik. lho wis seru nek jange kok geblak. Oh, sampean mang rundi ngadele gak geblak yo, Dik yo. Pun akan. Lek geger mesisan yan. Oh, mboten ngoten. Sampeyan niku kasar. Sampeyan kudu sabar. Napa-napa niku kudu sabar. Nggih ngeten iki nek gak duwe SIM dadi sak pawehe. Termasuk sampean niku mengenyik aku, Dik. Apa ngenyek? Aduh. Wong ngenyek kok ngenyi. Lek sampean wani-wani ambek aku, Dik, tak bacok. Bacoken. Tak bacok. Bacoken. Ora bacok. Bacoken. Kok tak bacok? Wong polo kok bacok ngomong tok. Lah nek bayane gak kakek ngomong. Keprun tak Ayo kebrun. Aduh. wen. Aduh. Kene temen, Dik, mateng. Hebat sampean, Dik. Ya ganti polo akeh kok polo. Aduh. Dek, menelek gawe cerita jane lopo-lo, Dek, ngundasku, Dek. Benar. Nggih, nggih. Nek gak gelem polo-poloan yo kondo dragane. Iki permintaan lho. Pun sampai geger. Nggih. Ya. Pamong niki mimpin rakyat. Nggih. Nek pamonge geger ae mendagine rakyate. Nggih. Kedasaken ndamel contoh. Nah, iki ngoten, Dek, sampean kandhani bayan niku. Mboten kula kalih polo niki mboten nate geger nggih ngeten iki bayane kepanggih kalih polo. Masih mboten gene bali dusun, gene griya nggih pun ngeten. Nggih, kaya kucing beduk kiri. Nggih. Yo, beneso, Dek, geger kalih Nur Wakit niku. Ben mulai tanggapan ngombe kopi nggih pecoan terus kaya PT. Yo nek tamu kon mlebu ya. Tamu ya. Monggo. Monggo sampeyan mlebu to. Luduk-luduk kaya wong karnaval, Dik. Monggo. Mlebat pinara mriku. Sile mriku. Nuwun sewu, Mbak. Bapak tamu. Saja kok kathah saestu. Nggih, enten damel lah. Iki kajenge tawuran. Lho, lek tawuran pun kene mriki kelurahan. Dik. Tawuran iku jopo kelurahan. Niki njopo kelurahan. Lek sampean tawuran nggo kene tak entekno dhewe sampean nggo, Dik. Kula kajenge demo mek kanca-kanca. Ngali ta? Lah ya apa bantuan wingi sing didomno soge-soge tok e. Niki pendopo lho. Oh, Sampeyan nggih. ngomong pun sembrono. Nggih. Niki wonten lurahe. Bantuan apa mawon kula sing nyampeaken. Nganggo. Kula anaran. Nggih pun ranang-arani sampean niku, Dik. Sing gak duwe wingi gak dikai blas lho, Pak. Ngoten niku lali. Oh, lali. Nggih. Lali tau terus e. Aku praktek kok akeh kaya ngene sampeyan. Nggih niku. Benarak. Monggo pinara. Monggo. Nuwun sewu. Jane Monggo. betahe lan apa? Napa leres menika gryane pasti Oh. Pancen leres ya. Kula mriki siji gawe lho gawe. Jenengan sinten? aku bapak nih. Lho. Kalau iki bapak iki. Kula setunggal damel kali maju. Tamune Badhe nglamar ibu. Oh, nglamar. Sing iki? Oh, nggih kula nglamar, Pak. Nglamar anakku. Nggih. Dek, ini tercinta.
Wong papat ngamar. Kula nggih nglamar, Pak. Lamar Kula badhe njaluk. Iki meneng kok gak iso. Iya, lho, aku iki polo ning aja diplak-plak tak bacok kentolmu bosok kan kok. Ora ngomong dhewe. Lah ngomong Dadi sedaya niki nglamar anak kula kabeh. Sing nglakoni iki anak kula. Nggih. Anak kula tarine nggih. Nggih. Sinten sing ditampa nggih pun seneng, sing mboten ditampa nggih pun susah. Oke. Tapi pun kuatir, Pak. Sampun ditini. Nop. Dados karma kula, dadi bojo kula. Pun kuatir masalah dunya kau pada, Pak. Amin bahagia juga jenengan. Pripun lho kok kata tamu, Bu? Ah, Ini lho. Dek, aja rame-rame, Dek. Cek ngomong-ngomongan di lurah, Dek. Ora apa-apa. Ngerti ke diomongi bapakmu dhewe. Apa sebabe wong akeh tekan kene nglamar ngarepno karupean. Dadi apa bapak kamar nglakon sing nglamar akeh? Pak ngapunten lho Pak nggih. Iya. Mboten Pak. Dene kabeh sih Pak. Medeni apane? Lah niku contoh padha. Duduk jempolamu. Iki ngono anak wong sugih kok kethek rumah samu jambul ngono. Iki jomblo niki sing garaine. Amatir kabeh. Oh. Eceran rokok ta rumah samu. Nggih mboten saged to Pak wong kok niki tiyang wedok siji kok dilamar wong papat lho pripun. Ya secara halus piye karepmu bapak iki lurah. Heeh. Lho aja kuwatir diambang, Dik. Napa Mas? Lah sampean duwe apa kanggone aku kok ngarepno aku pingine ya Pak ya. Nyambut sampean gaene apa nyambut gaene? Iku ngelim. Ngelem apa? Ngelim, Bro. Lah Mas niki nyambut sampean Oh alah. Kula biasa. Oleh model anyar Tapi iki. sabene 30 hektar. Gene sampean dhewe. Boten. Gene sinten? Seje lah kula mlante. Oh, Sampeyan apa? Mlante. Late napa? Wedhuse sinten? Wedhus kecilian. Lah ya pura tau. Lho wong entek iki. Dereng sanjang, Dek, niku arek-arek. Ngomong, Dek, Kok iso dikeprong makmu kiper atet. Aduh, Dorong entek. Apa? Sampean tak Iwan gawe. Aduh, Iwan aja gawe Dek, gader iki. Banten apa? Banten Lho. apa? Lho nduk omah. Oh. Loh, apa? Apa ngene iki? Lho Pak. Paling telecek. Oh, apa lecek? Aduh, Wan. Dek, lek gawe sing titis Dek aja set breset sampean, Dek. Apa malah kaya sitane tak usaha apa andel mama kula. Kula ta. Nggih. Lah, lek iki Ketoke ura tapi temen. Tenang mawon. oh. Sembarang kali pun cepak ten omah. Nggih. Nggih. Sampean njaluk apa wae, tenang mawon. Wong, Jaluk apa Pak? sampean njaluk apa mawon? Tenang. Tenang mawon. Jaluk sembarang. Tenang mawon. Nih. Apa? Lho, pokoknya sampean njaluk napa? Tenang mawon. Maksudnya tenang niku napa? Tenang mawon. Dadi gak usah njaluk ngono, Dek. Tak bacok bangko. Kala mboten gadah napa-napa. Lah iki lho bacokan arek isu-isu. Jenenge sampean. Pokoknya, Dek. Lecek. Pun, yo ngomong sing tepat. Nggih ngapunten namine nek tiyang lamar kudune kendel wae duwe penggawean nggih. Nggih, leres, Dek. Tapi sepurane Lho, kok sepurane? nggih mengko dhisik to kula tak kandha. 1 2 3 4 ngarepno aku. Nggih mboten mungkin nek wong wedok siji dirabi wong papat. Aku adek sayembara. Hayang Mbak Bayan? Nggih. Cocok apa lho? Nggih. Sapa ae sing iso nemono ali-ali seca ludira sing nyemplung ana ing jerone sendang ya iku dadi bojoku. Kamelo. Lah segoro kelelep bongko aku. Sendang. Sekolah Dek, sendang, Dek. Eh sama yo sendang nek jelu. Kopengmu ya apa sih? Kok iso segoro iki lho. Ngelecek.
Konsek-konsek Wis sampeyan putusane jangan anakku iku kaya sanggup ngono, apa ya. ora? Anakku dhewe sing njaluk-njaluk kaya ngono kemang. Wis Iya sampeyan iku lho. Pamit kula sanggup. Budal ae. Nggih, kula sanggup. Gak ngono rek, ana wong nglamar ganteng-gantengi kaya ngono kaya manungku kabeh. Batik mencot. Lan, Nggih. ya, nggih. mbok menawa salah situ ana sing nemu. Ngoten. Ayo dinteni kuwi ning njaba ae aku tak mlebu karo anakku lan bojoku. Ngoten lah. Kula nggih jawi kali polo. Ngoten lah. Nggih. Lagi konten deh lurah sing jelas. Duwe anak loro. Sing situk rada gak teges. Tapi yo nganut karo wong tuwek. Ki mang nang ndi arek loro kok gak mule-mule. Le. Apa, Mbak? Dungaren sih kan ki mang kok nglibet ana pawon. Wong sampean gak masak ngono. Olehku buka-buka gak ono panganan. Mbok, iya nak. Ki ngene lho, Mbok. Aku kate ngomong karo sampean, Mbok. Ngomong terang-terangan gak apa-apa, Nak. Ngomong apa sih? Aku njaluk sepuro karo sampean karo Slamet, Mbok. Aku sakmene gedene karo Slamet gak iso ngenakno sampean, Mbok. Gak apa-apa, Le. Ancene durung wayahe. Mbok menawa Gusti Allah iki durung mbukakno rejeki kanggo awakmu. Kanggo aku. Mbok, ya nak. Sampeyan mosok gak krungu tembung rawat-rawat, Mbok? Tembung rawat-rawate apa, Le? Nok kelurahan Mojosongo, Mbok. Jare nganakno sae mboro, Mbok. Terus sapa-sapa sing iso nemokno ali-ali apa Mat Sucoludira. Oh iya iku, Mbok. Jane Mbok iki ya krungu, Nak. Lho, awakmu sakloron ana omahe gak gelem melok-melok metu kono mbok menawa lho. Rezekine wong. Ngene lho, Mbok. Ya. Kalah cacak menang cacak, Mbok. Aku njaluk pangestu riko, aku tak melok ngleboni patembayane Pak Lurah Mojosongo, Mbok. Aku yo melok ngancani cacak, Mbok. Galore, tapi ya sing rukun ya nak, aja tukaran-tukaran karo dulur. Mbok wong tuwek nak mung trimo ndongakno anak muga-muga anak oleh rezeki. Mbok, iya le. Nek pangeranku katon donya, Mbok. Gak ono sing tak sambati donga ya sampean. Aku tak budal pangestu riko sing tak jaluk, Mbok ya. Tak pangestoni slamet. Muga-muga hasil. Ya, Mbok. Aku yo pamit yo, Mbok. Budalana. Aku sakloron budal. Muga-muga kon oleh hasil, Nak. Muga-muga kon temen sing oleh hasil.
nggone sendang Caca kene lho, iki Cak. pamit nang mbok, pamit iki temenan. Kon iki ki arek oke. Gak kena dielingno karepku ku anu aja melok. Ya aku pengen melok sih, Cak. Tapi sampean malu budal kok gak nggawa jajan sih, Cak. Aku lesu, Cak. Aku wis seru watokmu nek kon tak ajak nanti mesti sambat lesu. Lah golek ali-ali sampai tutuk sendang kene lho, Cak. Ngene lho. Ayo bareng-bareng golek ali-ali sing diomono karo Pak Lurah Mojosongo ya. Mbok menawa kon karo aku iso nemokno ali-ali sing dikarepno karo Pak Lurah. Ya. Nek ngono ayo goleki, Cak. Ayo. Iki koyo ali-ali tapi mosok iki sing dikarepno, Cak, karo Pak Lurah, Cak. Met. Sik. Waduh. Kok saya sendi iki, Bang? Pinggir kono, Cak. Aku mang sing nemokno, Cak. Waduh, Met. Awakmu temenan, Met. Yo bejo sewu kemayangan temen, Met. Leh, Cak, sopo iku, Cak? enten apa Pak Mas kok gembrong tuh? Pak Mas, enten apa? Sampeyan iki kula juru-lacur dulu. Awakmu wis suwe ta kok kene, Mang? Wis suwe. Wis suwe. Wis suwe temen ah. Iya sih, Kira-kira kok kene mang gak nemu apa-apa ta? nemu kejeng. Kejing. Ya, Sakliyane kejing ngono ana. kejeng. Apa ya? Aman nemu ali-ali nduk pinggir kono. Ali-ali. Heeh. Ali-ali iki saiki tak tebus njaluk pirang juta tak tebus. Cak, pirang juta. Misalnya aku njaluk 5 juta. Ojo maneng 5 juta, 10 juta tak tebus. Kekno, Cak, kekno. Ngawur kok niku. Ya aja kesulitan. 5 juta lah. Umpamane tak tebus 10 juta, engko awakmu iso sugih. Nek ndelok pakaianmu iki wong melarat-melarat lho ya. Suge, Cak, suge. Aja kesusu, Mat. Sik ta. Sampeyan iki lho. Kok moro-moro sampeyan madosi ali-ali niku enten perlune ta? Ana perlune banget. Nah niki wau adik kula slamet iki wau. Pancen nemu ali-ali. Heeh. Aja kesusu niku. Lumayan kira ge tuku beras. Ah, bener adekmu iki. Sampeyan kok iso operasi tanam rambut. Lah, ya ngono, bener. Bener omong slamet. Lah itu aku wis tuwek, umpama kon menek tuwek tambah kebacut. Lah ya diperbaiki, Cak. Operasi tanam rambut aku di Mesir. Ditenono. Kon menek wis tuwek sak padha aku lah tambah kaya Ayah Rumi. Pak. Ngene lho, Mas. Aku iki jane ngomong karo sampean iku kate tak omongno sing temenan, tapi umpama gak tak omongno anjene wis kenyataane adikku ya. Iya. Iki ta, Mas. Lah, ya iki keren. Oh, itu bener. Ya iki bener. Bener ya? Iya. Wis, Met. Bejuken cacakmu 10 juta. 10 juta, Cak. Mosok gak gelem sampean. Sepuluh juta gak gelem cacakku. 10 juta gak gelem. Gak gelem iku lho. Nek tak tebus gak oleh, tetep tak royok. Ojo lemet. Gak oleh. Ayo. Woi, Keren. Aduh. Wis tak toyo, Cak. Jos wae Lah lah. iki kon biasa gelut ta. Iya arek gontok aku. Kok iso iku mak sing kok watut capile kok buka kok sapa? Tibake iki cak butak koyo sampean. Iwan iku mau. Iki lho Mbok aku nemu ali-ali, Mbok. Mbok. Apa nak? Iki mau tas geger ke para slamet, Mbok. Lah lapo? Kon kate geger-geger, Mak. Ngene lho, Mbok. Aku iki ambek Cacak nang sendang kene nemu ali-ali. Ya sing digoleki Pak Lurah iku, Mbok. Cuma ana arek nom-noman iku yo arep golek ali-ali, tambah kate diroyok. Tak ajar, Mbok.
kaya wani wong. Wani aku. Asale iku jange dituku. 5 juta sampai 10 juta gak oleh aku, Mbok. Eling-eling aku ngugemi omong sampean nek aku iso nyambut gawe menakno sampean ngleboni Patemboyo iku, Mbok. Nyatane saiki ketemu Slamet, Mbok. Lho, Mbok. Iki, Mbok. Slamet sing nemu, Mbok. Aku sing nemu Mang, Mbok. Ngono. Saiki ayo diterno nama Pak Lurah. Ngono, Mbok. Iso. Amat Glon. Ayo Mbak Mbok. Yo wis. Ayo. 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 Ayo bocil, Mbok. Paling tuku wis ana saminggu lho, Pak. Penjare anakku wis iso keturunan lagi, Pak. Wis ana saminggu lho, Pak. Lah. Sampean rene iki rundingan ambek tangga apa rundingan ambek Pak Lurah? Lho kene Pak Lurah Lah nek rundingan ambek Pak Lurah nang mlebu, aja ngomong ambek panjang. Lah niki tangga niki nyaur utang nih lek mboten kula saut mboten kesauran, Dik. Sampeyan ngutang terus. Lho. Monggo. Tegel nyuguhi Dik tanggung terus. Mending ora kok nyuguhi Dik. Dolan apa nek? Mboten ngoten. Niki pendhapa lho. Ya wis ngerti sama iki kan tamu Pak Dayan. Mboten nrimo wong ngamen ngapunten. Kula mriki ngeteraken anak kula. Oh, Kula nggih penduduk mriki tapi omah kula pinggir alas mriko. oh sing pojok nika alamat. Nggih, ngapunten sepurane le ya. Temen aku panggil Pak Bayan. Biasa telentung ngono. Mboten jemek ta kok nglemponi. Rik mboten niki garing. Sampeyan matur dhewe kalih Bu Lurah utawi Pak Lurah napa keperluane. Nggih ngapunten nggih Pak Lurah. Nggih. Anak kula kalih niki terose niku tumut-tumut lare-lare sing madosi ali-ali teng Sendang niku lho. Niki kepanggih. Lho. Nemu anakmu. Lagi ceritane dos pundi kok saged lari ngaten-ngaten sing nemokaken. Anak sampean sing ndi? Kula Kula slamet sing oleh niki. Oh, selamat ketemu kok gak ketemu nglirone kok. Ngene anak sampean kok lelak-lelok ngeten, Dik. Nggih. Ya wis lungguh oleh. Nggih. Pancene aku gak selak. Sapa wae sing iso nemokno alali Suca Ludira bakal tak jodoke karo anakku. Mat, Apa, Mbok? sapa sing iso nemokno ali-ali dirabekno anake Pak Lurah, Nak. Apa ya, Mbok? Ya iki Aku sing gawe sayembara. Wah, ngeten mawon lho. Berhubung sing nemokaken ali-ali iki kan kula. Nggih, hadiahe atau bentuk penghargaane niku kan dijodohno kali yoga panjenengan. ya. Kula tampa tapi kula sukaaken cacak kula. Nono, rumah samu iki ngono berkat ah. Lho, ngeten lho. Ngeten lho, Pak. Sopo sih, Pak Bayan? Nek Ngeten ngomong bayane gak lotak. Ojo lolak, lolak kok malah dene sih, Pak. Ini wis sunat ta durung sih? Derek sing Hah? arek niku. Durung sunat. Sik lho. Ada apa dhewe pucuke Ngeten lho. sampean. Niki kan cacak kula, dulur tuwek kula. Dereng nikah, dereng rabi. Mangane kula sukaaken cacak kula mawon kula dereng siap. Oh, bahasa logikane
Mergo iki dulurmu sing tuwa. Disawang wong cek paten nek dulur tuwa dhisik cek gak nglangkai. Lah, mesti dilangkai nek arek ini. Iya, wong Nuwun sewu niki anak kula. Kon temen tamat kok pasarana cacakmu. Iya, Mbok, tak keno Caca. Aku wis lilo wis ikhlas, Mbok. Saiki aku tak njaluk diseksani Pak Lurah kabeh. Jenenge sapa? Kula Jono. Niki Jono, niki Slamet. Ya saumpama le kowe dipasrahi jodohan karo anakku, mestine sing nampa iki adikmu redene adikmu ki ora gelem. Duwe dulur tuwa kowe gelem apa ora? Pak Lurah, teng ngajenge Pak Lurah kula badhe bejo kali adik kula. Iya tak seksenane. Mat, Ya apa, Cak? mestine kon sing nampa hadiah. Tapi kon kondo nang ngarepe Pak Lurah, kon pancen sono pantese. Aku dulurmu sing tuwek. Iya, Cak. Tapi sing tak jaluk kon wis ikhlas temenan. Ikhlas, Cak. Aku wis tak pasrah nang sampean ae. Dikekseni Pak Lurah, Mbok, Pak Bayan Pak Polo ya. Iya, Cak. Kurang penak ya. Nggih. Aja sampe kekesuran sak dulure dhewe. Wali sumpah lene saumpama si genduk anakku oleh bodoh al cacakmu. Yo, dikekseni Pak Lurah. Nggih. Nah, Ambek Mbok, mbokmu pisan. Maju ae. Kene nak. Sumpah nak tak saksani. Mbok, Caca, kalian Pak Lurah. Kula wani sumpah. Wis kula niati lan kula kajati. Nek yugane Pak Lurah niki kula tapi kula kena Caca ateges Caca sing rapi kali Mbak Yu niki. Nek kula nglanggar janji sampeyan dhewe Cak sing seri. Sampeyan iso mateni aku Cak. Sumpah demi Allah Cak. Aku percaya selamat. Tuh bekti marang sadurung. Kok rawane temak pati kok menawa si anakku dadi bojone dulurmu, kowe lahir temu sing batin ikhlas. Mbok wis tak tampa ndika dadi besan kula. Kono mengku rumah tangga duwe rasa tanggung jawab siji. Kudu iso nyenengno bojo. Kudu iso ngenakno bojo. Kudu iso nyuwargakno bojo. Sak ombo-ombone jangkae wong wedok jek ombo jangkae wong lanang. Sing tak jaluk rumah tangga sing becik dadi kikirang nini-nini. Kena kanggo petuladan tangga teparo. Ya. Bapak mek ndurung pangestu. Kepara modal nyambut gawe aja kuwatir tapi wong urip kudu temen. Aja sampe wani rabi nyangsarakno barek wong wedok aja lho ya. Betul-betul sepenuhnya tanggung jawab ya. Nyandangi ngoni nuroni ya. Hakmu sing penting iso rumah tangga sing tentrem ayem ya. Sugih miskin cinitak Gusti kang murbeng jagat. Menungso kabeh njaluk enak. Menungso kabeh njaluk gak kurangan. Menungso njaluk gak soro. Tapi cerita wong dhewe-dhewe ibarat warna ana abang, ana ijo, ana kuning. Dadi wong sing putih ya. Ya tak sakini iki. Menawi ngaten juga kula kekalih kula pasrahaken kula tak nyuwun pamit langsung. Nek ana apa-apa nggih tak butuhne kudu teko kok ya. Nggih. Tak tinggal to ya, Mbok. Mas. Kok mulih nak kon karo Caca.
Pak Cak kunci. Nggih, kan kula derek berapa? Melok Caca. Iya, ya, Pak. Siap-siap ora ketang sawetara iku dibancaki buku bapak buku paribasane ya. Ya iya Pak. Ya kenapa sosialane padha gedene, ora kedisian. Monggo. Rasane atiku gak tega ninggalno anakku sakloron. Walah sing manut karo cacamu yo le. Aja nganti kowe gawe gelane cacamu ne. Sing anut, sing rukun sadulur. Bocane ora tega ne. Kaya aku balik rono ning ora tega. Ora patut aku duweni omah senajan lolo, senajan orang desa. Ning kabeh tak duweni senajan ora kekurangan mangan bebasan. Ning kanggo anakku ora apa-apa. Muga-muga kowe rukun ya nak. Dungane mbok karo kowe. Mas Jan. Sampeyan iku lek ngejak sambang mbok iku mbok yo aja gopo-gopo. Dek. Gawe sampean iki sik wingi. Aku gelem-gelem ae umpama sampean ngejak aku, ya sambang kanggone wong tuaku. Tapi sing tak jaluk kok meneh nek mari pendak sepasar ngono lho. Saiki iki gak usum, Mas. Saiki ngene lho. Karepku gak perkara iku. Mampir ning pasar dhisik tuku buah ta opo. Iki ning ngono tuwa lho sampeyan iki opo sih? Tapi iki nggo tengah alas, Mat. Ya apa Cak? Nek aku mlaku mbek Mbak Yumu ngono iki pantes Mbak Yumu saiki to? Iya, Mbak. Engko kon nang duwe ati ngene-ngene, Mat. Lah apa? Aku lak wis sumpah nang ngarepe Pak Lurah ya nang ngarepe mbok bareng ono sampean ngono lho, Cak. Aja ngono mbek adike curiga gak oleh curiga mbek dulure dhewe, Mas. Gak curiga ngono. Sebab aku wediku nek blendani janjine dhewe. Sampeyan kudu ngerti, lek wong wis wani sumpah nganggo asmane Gusti Allah, iku sampeyan kudu percaya. Ya wis aku percaya, Mat. Tapi Dik ya. Lah iki lho sik waduh sak jane. Aku ya pegel ya, Mas. Mat Ya apa, Cak? ngesakno Mbak Yumu ya. Dik, ngene ae. Sementara iki ayo istirahat kene ya. Mas mari udan delok enteles kabeh kok mbok kon bubuk nandi. Masalah wis engko nek wis apa iki lak beng ya. Engko nek wis awan engko ayo budal ngono lho, Dik. Terus anggon-nggon ngene. Ngene lho, Cak. Mari Iki udan lah. lho, Dik, ngene iki. Lah iya. Mbak Yu ya masuk angin. Iki kan nggone darurat. Caca ambek sampean istirahat to, aku sing nunggu, mbok menawa ana macan ta apa iku lho. Biasane sing ngrawani iki ula. Ula iku aku sing wedi.
Dik, wis aja kuwatir. Iki mau sakjane aku wis rencana sangu lah. Iki ayo gelemek. Sementara iki ayo istirahat nok kene ya. Gak apa-apa ta. Gak apa-apa. Ya wis aku sing nunggu ae, Cak. Mun ta Met, iya ya Met. Amin istirahat to. Kene, Dik. Rada rono lho, Mat. Awakmu ya turu wingan gak apa-apa. Yo Ayo wae jeber, Cak. iya gak apa-apa, Met. Kok nek lahir batin Mbak Yu gak apa-apa. Dik. Caca mbak kepegelen wis aku tak tumbuk kene ta. Odeng, odeng. Yen tak delok kaya kemanten anyar. Kemanten anyar iki nek durung pasar iki gak oleh metu saka bali omah. Tak wis metu bali omahan iki kanggo tadah para mungsani. Kowe kabeh mapan lan kebenaran. Bathara Kala bakal wareg ing dina iki. Kowe gak gagal. Met, aku ngomong apa? Lah lapo aku sampe nantem, Cak. Kono jate mencel-mencel ngomong. Kon ngarepe Pak Lurah ngomong nek kon ikhlas ngeculno dulurmu tuwek nek hari dadi bojoku. Cak, aku iki mah tambah nulungi Mbak Yu, Cak. Nulungi tak ngeloni. Ketok mripatku dhewe, Met. Kok wani kon wani ngrangkul Mbak Yumu? Cak. Sumpah aku gak koyo ngono, Cak. Aku malah nulungi, Cak. Iku mah ngono ulo, Cak. Gak iso. Roh mripatku dhewe nek kon wani nyayah-nyoyah karo Mbak Yumu dhewe. Cok. Cak. Kok nek niat ikhlas ngomong ikhlas, Met. Aja ngono carane, Met. Kon ngarepe mbok, Dik, aja mel-mel sih. Ngarep mbok kon ngomong nek lega lila. Mbak Yumu iki tampe bojo. Kon jebule koyo ngene. Aku ngomong nek jange sambang nang mbok, iki bengi karepku ki cek. Awan sik istirahat kok papan kene. Aku turu anger-anger dadak kon wani gagahi Mbak Yumu. Wes. Sumpah, Cak. Iku mah aku nulungi, Cak. Wes ana arek iki Mas, wes. Ya sik, Dik. Wis. Ayo. Aku tak istirahat tambah Yumu maneh nganti kon sampe baleni perbuatanmu di tenor.
Minggir, Dek. Minggir. Minggir. Bapak tolong, Dek. Terno rambine iku lho. Wis aja terang-terang ambek dulure iku mesakno. Urmu sithik geger ae. Glathik lanang. Apa glade wedok? Deloken. Adik ning nganten anyar klub. Pancen bener sing tak delem. Bocah lanang sing jenenge Slamet duwe panca indra. Barang gak ketok dadi weruh. Ruh mlakune jimpri prayangan ilu-ilu banaspati. Glathik wedok. Ya glathik lanang. Seksenaya ya. Aku tak ngomong. Siji. Yen ana wong duwe anak siji, ora duwe dulur nek darani ontang-anting. Iku dadi tahdah kala mangsane Sanjang Bathara Kala. Pindho tak deleng sadulure iki dadi manten gek durung pendak pasar metu sak njabaning pekarangan iki awe-awe ateges dadi tahdah kala mangsane Sanjang Bathara Kala. Glathik wedok Slamet kabeh mau kowe bisa ngrungokake. Omong aku kok rungokake, kowe krungu. Yen nganti rahasia iki kok omongno awan kowe dadi watu awan, kok omongno bengi kowe dadi watu bengi. Yen kowe ngeman marang sadulurmu ya to abot sanggane. Yen kowe gak kuat sampe crita nyejarahno riwayate sadulurmu manten anyar gurung pendak pasar 5 dina metu sok njabane pekarangan yo dadi tadah talane mangsa Bathara Kala. Mung sakmono. Glathik wedok, ayo ngalih, ayo ngalih. Walah. Nasibmu Mbak Yu koyo ngene. Tapi yo wis babah. Anggapane Cacak koyo ngono. Tapi aku jelas-jelas kepingin bantu, kepingin nulungi. Oh, ngene. Timbangane Cacak mbek Mbak Yu turun nang ngene kene, mending tak kongkon turun balik nang ngene omah. Mbak Yu, Cak, iki ngono nggone alas, Cak. Ojo turun nang ngene kene wis mending balik ae, Cak. Kondisine sampean ambek aku yo mari emosi, mari geger. Aku gak geger. Aku kepengin nyadarno kelakuanmu. Tapi nek kon tetep duwe perbuatan sing kaya ngono, percuma aku sambang nang ngene wong tuaku. Perkara iki aku gak iso mutusno nang papan kene. Dik, Mbak Rami ditinggal ning Iya. kene mulih. timbangane ngene. Kon ojo melok Cacak pisan. Aku balik nang omah ora tuwa. Wah, Cak. Sampeyan kok mentol ambek aku sih, Cak. Aku kurang opo nang sampean iki, Cak. Diri Patemboyo iku aku sing menangno, tapi ade yo tak kena sampean mergo aku ngerti ambek sampean, Cak. Nek sampean koyo ngono ya, Cak, tak turuti.
Tapi kapan-kapan sampean yo tanggung jawabku. Sampean tak keting teko mburi, Cak. Nggih, Dek Lurah. Nggih. Enten napa, Dik? Nyupen napa, Dik? Terus kaya-kaya cagak sing tengen pendopo iku miring kita. Oh, cagak dungu. Ngapunten lho, Nggih. Kula mboten crita niku nggih mboten patok. Ya. Crita niku wedalipun ki nang nyumpet mboten menapa. Apa malih muga satu Nah. Nek tiyang nyumpeno niki pun enten ibarate nek gak dungu gak mungkin ngipi. Lah, ngipi niku kembange tiyang turu. Nggih pun dipikir nemen-nemen. Mergo ngipi niku enten jame, Pak. Enten petungane Dik Bayan. Titiyani Gandayani Puspa Tajem. Titiyani niki cara agama ngipine wong syariat. Nyambut gawe pegelen turune kesoren. Nggih. Gandayani niku tileme jam 11 utawi setengah kali 11. Niku ngipi niku mambu-mambu. Tasik nek kajeng enten waya dikeken atos-atos. Tapi nek pun Puspa Tajem niki monggo nuwun ten Gusti Kakak Karya Jagat. Nek rumasane kula kali jenengan tiyang Islam nyuwun ten Gusti Allah mugi mawon balak mboten dawah wonten pendopo mriki. Leres nih Bayan. Lho, monggo. Demo maneh. Oh, mantep. Aku jenengan. Aja ngawur nih Bayan sampean. Lho, kok balik mulih iki? Kok balik mulih iki apa? Mas niki nesune sumawon, Pak. Lho, lawakmu kok apa sebabe kok muring-muring gak sida sambang rono kok balik mulih? Pak, sak derenge kula niki nyuwun ngapunten kalian Bapak, awit kula pamit kalih adik menika kadenge sambang ten tiyang sepah kula. Iya. Lah kula ten tengahing margi niku, Pak. Niku pun dalu, Pak. Lajeng adik niki kula jak istirahat tilem ten tengah alas. Lah terus ngoten riyen adik kula slamet tak nate janji kali sampean. Wis tau sumpah. Nggih, mboten sampai cawe-cawe mboten sampe demek Mbak Yune. Lah kula ngelilir gagahe Mbak Yune niki kali slamet. Tenang to, Le. Mboten Pak Lurah. Kono jake. Mas, Eh, eh, Mas. eh, eh. Kok aja ngono lho Mas, negara hukum makane dipanggil. Kon wis sumpah karo Pak Lurah biyen. Ngomong nek lilo kok tulno Mbak Yumu dadi bojoku. Iya, Cak, tapi aku lho gak koyo ngono, gak koyo sing sampean wano, Cak. Kon ngomong karo Pak Lurah. Wis, Mas, wis Mas, wis. Mas, Kok mbok nirene? Mbok nirene? Mbok nirene? Ngetono teko. Aja wadul mek wong wis sah. Pinarak, Mbok. Urusan, Mbok. Ninjal mawon kemenengane. sampean pinarak ngopi mau. Niki anak sampean sakloron, pamit kula sambang teng ngene sampean. Nyatane mboten sampe dugi mriku balik wangsul. Boleh-boleh adike diajar. Tak bingung sih kula niku. Lah nggih. Ati kula nggih mboten enak mawon. Mangkane kula nututi mriki. Oh, takonono anakmu kok geger karo adikmu iki lho. Lapo sih Le? Geger-gegeran karo adikmu. Kok sampean tak kandhani. Selamat biyen nalika balik Pak Lurah iki ngomongnya apa mbek sampean? Ngomong nek sumpah jare
bojoku iki gak wani demek. Sumpah kang ngrasani gawe urip kaya ngono. Tapi mbok, aku kate sambang nang ngene omah sampean. Bojoku tak jak istirahat, Mbok. Digagahi karo Slamet, Mbok. Pantes ah. Oh, gak, Mbok. Iya tah, Mat. Oh, gak, Mbok. Aku nulungi, Mbok. Ngoten kono. Aku amat ono jane gak ngaku karo Mbok. Oh, Cak. Aku lu gak kaya ngono, Cak. Pak, aku mbok pengen ngombe po, Pak. Kang Bayan, Nggih. anu, Aku ki ngomong lho, Pak. Pengen ngombe po. lu banyu sing adem, ya? Pengen ngadem ya. Juru kendi, juru kendi. Panas. Kan di dhuwure meja iku lho, Pak. Tenang. Mulane nang aja geger-geger karo Caca. Umpamane gak ono mbok minangka gantine wong tuwa ya Caca. Ngatekone, ngatekone, ngatekone. Cari ngelak nang jumpe itu. Mbok, iki karo dhewe. Bojoku digakul. Sabar, Dik, sabar, Dik. Sabar. Wes, wes. Sabar, Dik. Pun sabar, Dik. Pun pikiran, Dik. Ayo. Wes, Alon, Dik, alon. Mbok, sampean ngomong kersane lari kali niku mboten Ini, Le. gegeran mawon. Tenang, Le. Mbok ambek Pak Lurah. Sabar, sabar. Mas. Kene nak. Turunin. Tengah-tengah kene. Kene. Sih. Saiki ini, Le. Kon ditakoni, mbak mau gak, tak takoni, yo gak dirasa tresno, tapi si Masmu Sujono iki dirasa cemburu, mergo kon ngrangkul-ngrangkul barek Mbak Yumu. Nak lare opo sih? Ngomong terang-terangan aku gak tega. Ngomong. Met, kon takon Pak Lurah nek ati kon gak kelometan kaplok gimana? Mas sabar ngarepe bapak wis. Saman meneng, tak cerita nek dirungokno. Saman meneng, Mbok, saman meneng. Ya, cerita. Ngeten Mbak Lurah. Sakjane niki kula nulungi. Tapi niki kula jelasaken jenengan niki nggada yuga pinten Mbak Lurah. Siji ya anakku tok. Ngeten Mbak Lurah. Lek terus tiang-tiang jaman biyen nggih ya. Tiang lek nggak ada yuga mek setunggal niku ateges yuga sing ontang-anting. Lek mboten diruwat niku nggih bakal dadi tata kala mangsane Bathara Kala. Kaping pindho Pak Lurah. Tiang niki utek kakang kula kalih Mbak Yu niki kan tasih dereng pendak sepasar Pak Lurah. Dadak kok medal ndugi griya. Ngoten niku nggih bakal dadi tata kala mangsane Bathara Kala Pak Lurah. Ngerti si Jono. Sing waskita ki adikmu. Sing salah kowe. Bapak juga salah. Durung 5 dina pendak pasar. Kon pamit wis tak oleh. Lu tengah dalan kedaden kaya ngene. Pak Lurah, kula nyuwun pamut ingkang kathah. Kedadosan mekaten jatuh kebacut, Pak. Kula nyuwun ingkang kathah, Pak. Adekmu dadi watu lho. Adekmu wis kadung dadi watu. Ya mbok absi nyalah, Mbok. Nek boten kedatosan ngeten ya napa, Mbok. Jono, Iki kula, Pak. aku gak ngerti. Ya toh? Kon kudu iso golek tombo, kudu budal.
supaya adikmu dadi jalma menungsa. Piye caramu gak ngerti? Mbok, budal lho nek pangidure kok sing tak jaluk, Mbok. Budal lho nek waras sing lakoni sing kaya ngene. Umpama ngerti kahanan sing kaya ngono, aku gak tega ndelok Slamet. Nalika cerita nang ngarsane Bapak Lurah ya maratuwaku. Tapi keadaan wis kebadut. Umpama Slamet sadurunge aku nangani adikku dhewe, gak sampe ana kedadian sing kaya ngene. Ya Allah, Pak Lurah ngomong karo aku, ana kedadian sing kaya ngene ati Slamet dadi reca sing kaya ngono. Elek api aku sing gawe. Mula Pak Lurah kebono karo aku. Mulya jatine Slamet dipasrahno karo aku. Duh, Gusti. Kula nyuwun senjata pitulungan panjenengan Gusti. Kula mesake banget malang adik kula sakmenika dados reca. Mulya jatinipun napa terosing kula. Lajeng kula mboten ngertos napa-napa Gusti. Sujono, aku kena diarani eyangmu kang swargi. Eyang gak nyalahke kowe, ning kowe kurang waskita. Sing waskita adikmu iku wadi, ora kena diceritakno. Reh dene kowe kenemenen ndakwa karo bojomu yen duwe rasa tresna. Nanging kedadian kaya ngono adikmu bisa mulya setemah jati tole. Tegak-tegakno lan mentalakno. Ora ana loro siji usadane utawa tambane sadulurmu. Kowe kudu ikhlas marang anakmu, kudu mbok pateni darahe tetesno marang adimu bisa mulya temah jati. Yen kowe tegel kudu mbok pateni anakmu, yen gak tega marang sadulurmu, yen tega eyang ora melu-melu. Mung iku tambane ora ana siji loro. Getihe ponang jabang bayi minangka anakmu tetesno marang sadulurmu. Mulya dadi manungsa lumrah. Kaya-kaya aku krungu dening wangsit sing kaya ngono. Ya ta. Aku bisa mulyakno Slamet iso dadi menungsa ning syarate. Aku kudu tega marang ponang jabah bayiku dhewe. Nek bisa tak pateni darahe kanggo ngusadani Slamet ya adikku. Walah. Mat.
Senajan to Cacak duwe perbuatan sing kaya ngono nganti tega mentolo marang anakku dhewe. Bot-bote aku kepengin mulyakno awakmu ya mulyakno mbok. Tak rewangi sing kaya ngene, aku kepengin mulyakno jati kon dadi menungso sing lumrah. Dosa neraka tak sanggone. Mulih bayiku tak jaluk bojoku tak rebut nek perlu tak gawe ngusadani slamet met. Napa ya? Kok dereng wonten matuk-matuk kabare. Wis gak usah susah, Mbok. Nduk, muga-muga si bojomu oleh tombo kanggo iki. Muga-muga, Pak, sakno slamet, Pak. Lho. Loh, Mas, monggo. Lah, boleh, Mas. Pak, pangitune, Pak. Wis oleh tombo kali. Sampun, Pak. Apa le? Mboten sanes lintu nggih dugi bayi kula kiambak, Pak. Aja, Pak. Kok iso ngomong kaya Slamet niki saged saras umpami dipun tetesi darahipun bayi kula, Pak. Iki anakmu lho. Anak sampean lho, Mas, aku yo gak. Kula sak derenge nyuwun ngapunten kalian Bapak. Awit kula sampun sumpah ngarsane mbok kalian Bapak. Umpami kula mboten saged ngusadani adik kula slamet. Dosa napa ingkang kula lampahi, Pak? Tapi apa maneh iki? Gandeng kaya iki ya apa iki? Kula mboten tega kalian slamet. Kersane Tak jaluk. anak kersane ndamel malih tasik. Yo, kepara anak kok kon gawe maneh. Napa? Kepara anak kon gawe Lagi maneh. lerus Dik Lurah. Nek kepengin ana balik kare gawe kare tak niki niki lagi. Tasik ne maksud kula. Pancen ya apa? Anak abot iki ya abot. Yo. Karo-karo niki. Iki kena kanggo patuladan. Lho? Nggih. Kena kanggo patuladan iki apa katmu masrahno akmu. Nggih, Dik. Sing tepak. Niki nggih tak laku dhisik sampean tak wacuk sampean golek apa-apa. Ada rek. Ngeten Gus Lurah. Nggih. Niki rekene cerita niki termasuk cerita ruwat. Nggih. Lah, alhamdulillah niki wau senajan seteng saksen ki sithik kata sampun diparingi tebusan kalih Ibu Winarsih. Lah lampahe Bathara Kala niki mboten sanes sing saged ngendhek mung dalang sejati kang duweni jiwa kang suci. Lah niki wau lampahe sampun Bathara Kala sampun sirna merga sampun ditangani dening dalang suci Kala mugi ya sedayane Kala sing kalih Ibu Winarsih saged ical krana kuwasaning Gusti. Mugi sak mantune dipun ruwat Ibu Winarsih mugi pinaringan rezeki enang ingkang kathah halalan barokah. Amin. Mugi diparingi sehat walafiat panjang umur. Amin. Matur sembah nuwun dumateng Ibu Winarsih sakeluarga. Nggih, mugi-mugi sedayane saged icalan sedayane sing kalane Ibu Winarsih sakeluarga. Nuwun Pak Lurah, monggo. Matur nuwun kalih Bu Sih, nggih. Bu Winarsih mugi-mugi sak mantunipun gadah damel kalih sok ing sambikala. Akeh rezekine, adawa blaine, tentrem rumah tanggane. Mbok menawa besok nek rezeki ya iso nanggap Ludruk Budi Wijaya. Makaten kala wau derek-derek sedaya pasukatan saking kita arupi seni Ludruk Budi Wijaya kami jil saking Jombang kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen manesaning wedal akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun.